Walah iki lho pengarit men. Walah, Sepeda malah mogok. Iki betul. Tapi ye, apa tak dol ora tega, kenangane akeh ngene iki. nah ini kayak piye lho? Contone ya kaya biyen niku karo mantan ngono lho. Sing saiki wis mengkhianati. Dadi ya ora tega apa tak dol yo. Wis ceritane piye iki ceritane? Ceritane kene lige-lige sik. Aku iki jane ape ngarit. Tapi pedae mogok. Dadi yo gak sedo lah. Lah kowe ngene iki apene ndi lah? Lah iki kau dijanjian nek. Janjian karo sapa le, Cak? Ya aku mau. Walah, Iya biyang. kok. Iya yo. Melu ngarit tapi ya. Wah, ya ra iso wis diikut mau. Wah. Penak yo ada yang yo. Penak menurute. Iya yo. Ora ketang sithik-sithik lah yo untuk jatah. Masuk dah. Lah kabare mantan piye saiki? Mantanku yo jahat tapi goyangane enak. Ngono, masuk. Masuk tenan ya, Ndak. Nah, terus ini ki sepeda iki njaluk diapakno ora kenek-kenek ini. Wah, betul lah piye? Wis aja-aja. Iki u Betul lah jendakno iki. apa tak museumno. Rupane iki yo elek dene. Elek ra apa-apa. Sing penting yo atine resik lan lancar rezekine. Ngono masuk Tara. Masuk, wis Ya, masuk. masuk. Lah kapan ngerti iki? Ya iki jane ya sampe mulai ngarit tapi yo seh delok-delok engkas ngarit tok gugup mikir mantan ra barbar. Tahun 2020 niki lho. Ajur lah, yang kok iki ngiba ke aku mau. Jak ketemuan saiki. Wah, aku ora iso mbaturi lho ya. Iya, ya wis nek ngono ora iso mati ora apa-apa, anak lunga dhewe kok. Iya. Nilai-nilai tonggoku beda. Ya wis ya, nggonku ya mogok kok. Iya. Pengarit ngene iki aku. Nah, piye iki? Ngerti. Ya wis 2020 gak usah mikir mantan. Mantan. Nah, Ora mantan penting. saiki kabare wong iku piye? Paling ya seneng kono wong sugih, pedae apik. Coba karo pedaku ngene iki. Saiki wedokan nek nyoro. Pol nyoro matre kabeh. Mandang ngono. Madang godhot tok. Iya ngene iki, Cah. Sapi kurang tak pakani. Dami garing-garing. Nah, piye iki? Piye ngene iki? Aku tak budal ngarit sik tapi piye? Yo, aku ayo janjian karo yang mau soalnya. Iya. Ya wis nek ono aku tak ngarit sik ya. Iya. Wis. Hati-hati nak budal. Heeh. Wah, peda iki mogok njaluk jala apa iki? Jala kerupuk, Cak.
nggone sapa? Palem mateng-mateng nggone sapa? Ora ana sing duwe ta? Ora ana sing duwe. Ora ana sing duwe yo, meneng ae gak ono wong. Apa mek? Mateng seger iki wong sing duwe iki piye kok ora gelem mangan keleme mateng-mateng. Kelem mateng. Woi, keleme sapa iku? Buntile ya Iku Pak, aku ora denger rek Pak, aku lesu. kita mek ora kodok. Lah Apa mang kowe? aku ngarit Pak. Terus aku ora pelem wetengku lesu. Aku yo sepurane Pak, wetengku lesu. Ora gelem kodok-kodok sik. Nah terus piye Pak? Ya saiki ke push up ping 50. Kaping 50 Pak. Yo Oke, Pak. tak tunggoni. Sutenanan. Yo Pak. Bocah patanane tok iki. Lesu Pak. Bar Pak. Balik nang ngono ku. Yo Pak, sepurane sing akeh, aku yo lesu Pak. Niki Ya. yo ger pelem Pak. Bocah sang gadek iki. Wis Pak, apa mulai Pak? Nang mulai. Tak Dino iki apes cah. Ora oleh suket. Diamuki wong-wong, jare maling pelem. Apes, apes. Apes tenan lho.